Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, wakila ada 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu, bukan matungan. Kalau yang namanya matungan, masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya, alhamdulillah. Kalau kurang berantem panitia, alhamdulillah. Nah, berarti Ustaz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau Maulidur Rasul rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul, dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaika. Kulo lu sering dilapuri kalian kanca angkatan kulo. Gus jenengan nyai kok kuwi dhewe kok ora masalah. Lah piye kok masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ora masalah blas. Yo biasa mawon. Makam kula kok sedikit bentar, kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Dalam paham Islam, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pangeran. Hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Dzaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kalau kula mulang jenengan lho ora enak mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sajame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takono piro ora pantes. Lah ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati, nah masih sama wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina kok. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok kuwi dhewe kok ora masalah. Lah piye kok masalah? Ya misalnya orang sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makam kula kok sedih jenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, lha ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Nek kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ora di dhuwit malah meneng ae. Nek kula syukur. Buwe dhewe kula yen kuwi. Kula mantuk kula mati lebih swarga, kula mbek pangeran senyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indah dzanni napa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ada cerita gitu, tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Kita kok karo pangeran, ki roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngargane aku jare pangeran. Karena ngandano amal. Ning wonten tiyang ra duwe amal apik blas. Dilebokno neraka, pangeran divonis neraka. Warang divonis neraka, wis karo mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksklusif neraka mlengak. Saya tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga.
Sakitan kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nanti saiki nggih nggih pede, jare wong cek kiai nang Jawa ora urusan kula. Kula nggih ini Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati ada pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran kula pede wae. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Ya. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah itu kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, lho nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho. Wong nafsiri marai wakofata iku wedi, pare iku sungkan lho jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abu bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna napa? Billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari medina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane ganti ya bismillah isa diikop ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nek santi-santi sing kelem tak dik. Lah nek model kiai ngono lha apa kowe arek ngaji Ar-Rahman Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidiko, bismillah sari ilhi misal. Nah, kulo sering gitu tak. Lah jenengan perawat disalah. Ya ora perawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Kemudian cerita tentang hikam nih, ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan gula berarti hikam sih bodoh ini buatan gula. Wonten wali itu nggak tentang multazam tempat mustajab. Karena dia wali mau tahu dungo juga besik duit ya apa antus wali kok jalur apa? Duit, jalur duitnya. Lindungannya ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kulo selamat no saking durakani jenengan. Nanti saya urip-urip gua betul nanti maksiat kan. Jawabnya pengiran nganti. Nah, nak ngono sifat gofur kurang nganggur. Anane sifatnya puro, mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pengiran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pengiran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan. Dengan artian bahwa Tuhan itu senang nyoal, senang kecangkeman, senang ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senangnya kok KPK sidik-sidik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina, andekan. Itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah saya ini takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kulo nu nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu Bang. Kulo nu anggere ape ngeluh utawa ya ape maksiat tak wedeni nang tunggal. Ya Allah jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada kitabul iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pengiran ngeten, nak dalu. Niki perpak-perpuk piyambak, tapi kalau setuju mboten. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Lha iki tenan iki mboten mboten biyen. Ada kan wis nguwatek omongan perpak-perpuk. Tapi wali dene. Dadi wali mergo perpak-perpuk.
Kalau nek agar tangi tengah apa tuh nggih ngopi. Gitu kok kopi sing larang. Ini kabeh pokoke sing larang. Ya agar bareng nggih ngopi. Kulo jarang tahajud nggih ngopi. Asik mbek pangeran. Badan iku wis salat tak kadare pun. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzal billah wa ta'annus billah, al-istinas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzat. Endi enak dadi raja. Dekne ku jangkal, ono dari raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy, kemudian bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzat. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, dzaqatu mal iman man radiya billahi rabba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman gitu kan. Radiya billahi napa? Rabba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiyana rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Lha itu harus kita latih, ya, kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi rojo itu kan asiknya bergolong ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Karena ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi yo dielmoni, disyariati rene. Jare sarai itu cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi rojo iso mlepuk, kursine dhuwur iso didik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didik. Lah tapi kok kita adalah. Lah kowe tomak ambek keadaane rojo edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya kan. Tapi didang diting-dian kok edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab tadi jangan dijaga. Dia sudah ketarik sama pangeran Majidubin. Karena kalau sama edan kan daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya, atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah kesana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepuk wonten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to kan adekne presiden tentu ning pawote mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mesti sak cingkir iku. Lah adene, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY ya ngombe sak cingkir kopi, ku ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya padha kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing pakan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat wonten sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul nih, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalilnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa, murah bener di rumah itu dididik. Gua sering nonton tamu, Rian sering gua jadi tamu, saya ini menkapok, kita amuk tenan. Rian gua sering jadi tamu.
Gus kula dadi kiai kok men sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Oh pancen ngalim mung tutup. Ya tak amok. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji mung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas udah. Nah misalnya orang sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau dhuwit. Mesti ra dhuwit kowe tok. Ora dhuwit pirang? Pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ora di dhuwit golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalah itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama ndelok teng manake. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Pati sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu. Nanti plop nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil. Asurah Husain al-Khalat asrotan walaupun tu fi zamani la khatu biadi. Husain al-Khalat udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode aku. Terus periode aku tak selamat. Oh, cara puas, mlebu iki terusno. Wa ana liku liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biadi kulama asra khayyan wa maita. Wis pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Abdul Qadir itu begitu ya enggak, itu omongannya wong isek. Artinya Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya bergem metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah. Nah, itu kan karwane nak ngono ya. Anak manusia itu udah ono bare. Ini bener ceritanya Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake yang mesti tok sing paling populer. Jong nek sing ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak, ya jajan ning pasar niku terus dadi cerita populer. Barang jarang dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki tindak numpak wong loro. Jadi jarang sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jarang sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intak dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nah salah dari kurang wawasan. Ora ada bare itu. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Mau di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk dari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi nek ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisarri du'aahu bil khairi. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiya-ngiya. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah anak itu sudah dicapek. Apa susah aja di bahasa Islami sikit. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang aja kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mun di anak cah cilik ruwe kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wah sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji itu pray, ngeluh napa? Wa amal bi ni'mati rabbika napa? Wah, mau cerita sing asik-asik kan. Kaya kula nyai mulai mriki kan tadi ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim percaya pangeran.